Angel, awas. Iki lek kleru tak potong bayaranmu. Pak Panjak. Kula nyuwun diclong-cleng ngoten nggih? Nggih, monggo. Ambo. Maju. Oh, maju. Sasongko kasongan surya wiraganya legawa kesaputing wentis tumrape wong tanah Jawi agung ing Sikandha panembahan Senopati Kepati Amarsudi
biing siang ratri amamangun karya nyasing sasoma matur guing panuwun Sang Adipati kraya tebih saking parang Garuda menika mboten kula sugatani menapa-menapa awit ing Kadipaten Carangsaka ngono para tani menika dereng wonten ingkang sami panen adatipun menawi sampun pamanen menika dipun boyong wonten ing Kadipaten Carangsaka. Sepisan malih kula nyuwun ngapunten. Ya. Ora dadi boyo pengopo. Anggonku teko ana kene ora njaluk suguhan apa-apa. Aku wis madhang teko ngomah. Nyuwun kapunten lho, nyuwun kapunten. Mboten usah repot-repot. Bakanipun babakan penglamar antarane anak kula Sidosari kalian Dewi Rayumulan menika kados pundi? Siang pantara ratri amung cipta pukulun panoliwan kaeksi mila katur ing kang cundha manik prasasat rageng ulun kang sumambah mung gweng Padanta Prabu miyang kagungan to sing sim sat sampun prapti katonas to pukulun Tenorpati awas Rama dewaning sun jenengan menika gawe kaget pripun sajake kok ngetes karo sing gender
Ben dikirane engko sulukane iki mesti dipacot karo sing mburi. Ora mungkin. Mergo wektune wis mironggan banget. Wis sawetara suwe aku ora ngunekne sendon penanggalan utuh. Biasane dipacot karo sing gerong, ki ora. Lehku kangen kapang karo sulukane iki kudu diopeni. Mergo sak umuranku lan sak ngisoranku wis ora ana sing gelem ngeluri. Sing dibudi gur breng-brengan tok. Bangsane ngene iki ora diudi. Malah yogone nom-nom. Saiki yogone tuweke jalan kok. Gumantung sapa dalange. Pun monggo Sang Dipati kados pundi lho, kados pundi kula iki namung nderek jengandika lho Sang Adipati Carangsoka. Bab dedhaupanipun anak kula menika kedepannya kados pundi? Sekedap kula pikir lon-lonan. Mekaten. Saged putri kula Sirayung Wulan menika dados dedhaupan kalian putra Jengandika Sijosari utawi Jaka Sulaya. Dalam hati Jaka Sulaya iki Sulaya tenan apa ora wonge? Jangan-jangan Sanu kok jangan-jangan. Lek basa Ponorogo mriki Sanu. Sanu Sulaya tenan. Nggih, mekaten Sang Adipati, mekaten. Saged putri kula dedhaupan kalih Jaka Sulaya. Nanging bebananipun menika nanggap ringgit sedalu natas. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu mare bebananipun lentune nanggap wayang pripun boten saged di mana itu bumi dibidak di situ peraturan akan berlaku. Mereka jenengan napak padha menika wonten ing Carangsoka. Namung Jengandika kedah miturut kalian peranatan ing Carangsoka. Menika kados pundi? Yo. Mare makaten bebasan napa nggih bebasane? Aja bebasan becik ketitik ala ketara, ora padha konteke. Sekedap kula mikir yen. Amrih bebasanipun menika suwal cekak. Suwal cekak supados menika regeng lan kompak. Kompak boten sempak lho. Aku arep muni sempak boten enak. Lah niku pun muni kompak. Kompak antawisipun keluarga kula menika mboten saged jejodohan menika tepuk asta setunggal. Boten kenging. Lah nggih. Jodoh menika tepuk asta kekalih boten saged tepuk setunggal. Mila saking menika kula tak rembakan liyen kalian anak kula Sijosari. Pripun sak lajengipun mangke kula tak ngabari. Lajeng kula tak nyuwun pamit enggal bali wonten Paranggarda rembakan kalian keluarga kula mliginipun si anak kula Josari. Ya. Nggih pun gek ndang medal mawon. Loh, boten diiringi. Nggih nderek mawon.
Lah piye kok gangge-gangge? Pripun nyuwun tulung Ki Panjak? Kula nyuwun ditabuhi. Nah, pripun? Waduh, piye lek ngomongnya? Para Panjak. Anggen pun kula medal ing carang saka menika nyuwun dipun tabuhi nggih. Dipun tabuhi lho. Ditabuh lho. Nah, dipun tabuhi. Monggo. Pun to. Kok boten melampah balunganipun. Lah jenengan request namung ditabuh kok. Lah lajeng pripun? Mas Panjak, Pak Panjak kula nyuwun ditintingi. Oh, ditintingi. Nggih no. Pak Panjak kula nyuwun ditintingi. Kok angel men to? Lah pripun? Kula pengen sing tong cleng cleng clong cleng clong clong cleng clong clong ngoten. Oh, clong cleng nggih. Nggih matur malih lho. Angel, awas. Iki lek kleru tak potong bayaranmu. Pak Panjak. Kula nyuwun di clong cleng cleng clong ngoten nggih. Nggih, monggo. Clong cleng clong. Ambo. Jangan namun boten tumindak tata krama wonten carang saka. Oh, mung tak dipunggel sirahipun jenengan lho. Nggih, nyuwun ngapunten. Napa mboten sios jejodohanipun anak kula rayang kula kalih putra jenengan nggih sios. Pakai kula nebakan riyin. Pun dipun iringi srepek mawon. Tenoropati. Awas.